pandewan lan upacara. Dewane Sang Hyang Wisnu. Om laheng gawe genamastu napa sidam sekaring bawana langgeng. Nyetan lan pegasan lamulya mriptawa tuwang rajamu. Iblise keri karang mring telengi culane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berwaras rawuh. Ingkang sami rawuh kakung Dewa Putri ingkang minangka saking pakurmatan para kadang Museum Ratu Pustaka ingkang kula tresnani, yen para kadang mahasiswa ingkang sami magang wonten ing Museum Ratu Pustaka ingkang ditresnanake. Sumangga nuwun kula jenengan sedaya tansah munjuaken raos puji syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Areh dene ngantos ing titi wanci menika Ahad Wage Surya kaping 28 Desember 2019 utawi 8 Recep 1959 taun Dalwindu Sanjaya. Bukulipun Kurwelut pengarasan lakuning angin Panca Suda Sadriya Wibowo. Puji syukur kahaturaken wonten Allah Subhanahu wa taala awit saking sih wilasanipun kula panjenengan sedaya pinaringan kabagas warasan saha kalodhangan ing satemah saged pinanggih wonten ing Museum Radya Pustaka mriki ingkang saperlu angestrening wontenipun wilujengan wuku inggih menika wilujengan wuku Kurwelut. Wondene ingkang badhe nindakaken wilujengan ingkang dipun bijiki wonten ing menika ingkang sepisan sedherek Windya Stuti Pajarini Nugrahaningsih ingkang kalih sedherek Muhammad Tuti Saputra ingkang angka 3 Murti Widya Arindra Mongas Graha. Ayo saderengipun kawita wontenipun wilujengan menika badhe kula andharaken menggah menapa to wuku Kurwelut menika. Wuku Kurwelut pandewan lan upacara. Dewane Sang Hyang Wisnu prayitna mantep ing gawe wingit wicarane demen ngungasake kawruhe sarta nggraita atine. Amandhe Catra karung ing kaprajuritan slamet resik penggali manuke sepan kesik bebute lembut barang kabeh kayune parijodo demen marang sesanane lan rada prihatin. Gedunge ana ing ngarep
kandha ngatonake donyane pradah nanging ora sarju gedhe budine lan akeh kabejane kabilen lan tulang sabda bilane susah lan kinaniaya dene tulang slametane wedhus ujah tegese wedhus kang putih sikile ngarep kalah kang pepak sate 100 gedeng bungane slamet pacandran lan talambangi apa dene Pangruwati candrane banyu banjir bandang wateke angleluwi wicarane kaya andadal-dadalno nanging ora tayeng ing wigati malah anggegawa kang akeh-akeh lambange kapas ageng tegese bilahi sabab saka kinanyaya ing durja Purwate sarana sesaji tebu ireng petang lonjor lan aris-arisan dene tindhihe mengbeces syarat pangupa jiwa lan tangga leloro pakoleng pangupa jiwa syarate sarana dadi carik yen loro tambane bligo winor ing jamu utawa godhong bligo lan oyoti wariga gemet sajroning wuku-ukura welut kang becik nontoni ngerancang bakal omah dene kang ala lelungan dandan-dandan nambani leloro lan nandur jujutan kala ana ing dhuwur marep mangisor sajroning 7 dina aja sumengka mandhuwur utawa aja meneh ora kang sami rawuh kakung putri mekaten menggah menapa kang kawastanan wuku Kuruwelut menika ing pengajap ugi ingkang badhe dipun wilujeng utahe dipun ruwat wonten ing sonten menika mugia kalis ing urbito nir ing sambikala boten wonten setunggal rupa menapa ingkang dipun tuju saged lulus kaijaban dening Gusti ingkang Maha Agung salajengipun pangruwating Kuruwelut wonten ing sonten menika badhe katindakaken dening Bapak Murdiarjo. Monggo. Matur nuwun. Om Ilaheng hawe genamastu namo sidam sekaring bawana langgeng sembah sungkem hulun katur dumateng karsanipun Gusti King Amurbeng jagat ingkang acahya suci gumilang ingkang angratoni Tribawana Janaloka Guru Loka saha Indraloka. Duh Gusti mugi parikala daya kegiatan dumateng kawula. Parikala sinar suci paduka dumateng kawula. Kawula tumungkul anggaras pepoto paduka sumungkem ngarsa paduka. Sembah sungkem ulun katur dhumateng para danyang-danyang bumi separa bumi kang sami lenggah wonten ing bumi saking wonten ing Museum Radio Pustaka mriki. Ugi sembah sungkem ulun katur dumateng para dewa pitaranipun ingkang sampun kondur ing ketek suci panjenenganipun ingkang nate ngesuwi Museum Radio Pustaka punika. Kadosta Kanjeng Raden Adipati Sastra Diningrat ingkang kaping sekawan. Raden Tumenggung Harya Jaya Nagara, Raden Tumenggung Jaya Diningrat, Raden Tumenggung Wuryaningrat, Gusti Pangeran Harya Hadiwijaya, Kanjeng Raden Tumenggung Harja Nagara,
Kanjeng Raden Haryo Darmodipuro. Nyuwun pangestu mugi-mugi anggen kula nindakaken kewajiban milujengi lare baca ingkang awuku kuru welut mugi lulus niring sambikala. Marang para duta kala para demit bekasaan kang padha seselewrana saking wetening bumi radio pustaka kene padha sumingkira aja wani ganggu gawe marang panjenengan. Awit yen wani ganggu gawe sira bakal antuk siku denaning Sang Hyang Bathara Wisnu kang wis nyawiji karo panjenengan ulun. Singgah singgah kala singgah pan sumingkah durga kala sumingkir sing ngama sing awulu sing atan kesat mata sing tenggak kelawan kula sing buntut padha sira sumingga mulya mring asane iki aja nggodha lan ngrencana apane sun ya sun jatining urip tumatiku saka henu nanging cipta singgen sono ing tawang tuwang prajaku ingaran kula kencana bebeteng ing rajek wesi ana kanung kiblat papat nunggang gajah telalih larasingkih awing kenam astu tatastu setan lan pegasaan amulya mring tawang tuwang prajamu iblis keri karang mring telenging jala nidi ambalik marang awanya balik marang diri kita pribadi balik karsane Hyang Agung tamat pasinggah setan tulah sarap iku kantya winubus ananding sarap terucap sagung kama salah bali oh ilahing minangka ranku sang gandu sekti yo sang ilo-ilo santi kulo warna sang Hyang Hayu palungguhku sang Hyang toya pangadeku naga raja ing dadaku naga milet ing kuluku gelap ngampar suaraku itu kutawa ing sakalir netraku sang surya kembar kilat barung cahyaku durga durgi ngiring aku sang kala rumakseng aku buta kabeh ing omahku kauman padha dengan kabeh kang sun deleng padha lengleng kang sun panteng padha blinger om namo namah swaha sukma irenging buriku sang Hyang tunggaling ngarepku bumi langit swaraku ngoto gogong manyaya jodho kala wasa tata kawacana
Sedya ala ora tumeka, tumeka ora tumawa, bali marang wong kang gawe ala. Oh ilahing sawedono, durga kula sawedono, kerti dara tumuruna maring madya, awaring dewata puja, aji sang hata hati, amara jata ajiku, amara jata luwusku, ya maraja jaramaya, ya marani niramaya, ya silapa palasiya, ya mitara ratamiya, ya misata tasamiya, ya tayuda tayudaya, ya siyata cayasiya, ya sihama mahasiya, lawan lawani sinawati, sikumpara sikumpari, si brenggara si bekali, si bintapa si bitapi, si bintapa si bintapi, si durbala si durbali, si rumaya si rumayi, si hudaya si hudayi, sasrimaya kekahmaya, si toyudi dan si toyudo, hati yudo, hati yudo, hati yudi, miyodaya. Om Namo Nama Swaha. Om ilahing gawe namastu namo sidam sekaring bawala langgeng. Om prayut Purwayanti Yogiyanti kajian yang mandala kiri sinulaan para jawata amijelake kasekten ana banyu saka wetan aputih limang ulon nyileni Batari Sri Guru Warta Warti Dadi Purwayanti Yogiyanti kajian yang mandala kiri sinulaan para jawata amijelake kasekten ana banyu saka kidul abang maraning banyu mili mangalo nyileni Batari Sri Guru Warta Warti Dadi Om Purwayanti Yogiyanti kagiat yang mandala kiri sinulaan para jawata amijelake kasekten ana banyu saka kulon kuning warnaning banyu mili mangetan nyileni Batari Sri Guru Warta Warti Dadi Om Purwayanti Yogiyanti kagiat yang mandala kiri sinulaan para jawata amijelake kasekten ana banyu saka long ireng warnaning banyu mili mangidul mileni Batari Sri Guru Warta Warti Dadi Om Namo Nama Swaha. Om Yogyaniro Sang Hyang Pratiwi Mijil kamulyan Batari ing Batari Upa Mijil sang limu-limu angulap sarirane ro mijil sang Hyang Kuciki mijila Batara Gogro saking balung kamulyana anata sang Hyang Kurusa saking dalan saking sang Hyang Kurusa saking daging kamulyana anata Batara Mitriya saking otot kamulyana mijil sang Hyang Pritandala saking sungsung kamulyana kinan agawe lokoha kusika melu alumeh tinut dening sang Hyang Gogro melu alumeh tinut dening sang Hyang Kurusa Kurusa melu alumeh tinut sang Hyang Mitriya sang Hyang Mitriya melu alumeh teher mijila wikalpa neher ing ipat-ipatken kusika mesat mangitan kateman dadi esong sang Hyang Gogro mesat mangidul kateman dadi sarpa kusika mesat mangulon kateman dadi buto sang Hyang Mitriya mesat ngulon katemah dadi dinen kuning sang Hyang Pritandala ingkang kinen gawe lokoha angin daliring Batari kang riwi-riwiyan dinileke rasa asin ateman dadi uyah kuning po Batari tumo minang sayang jagat noto atemah popo cintroko kinandak suku silusang hanjrit angguh asalin hajoto gimbal
Angweh Batari Durga. Om Namo Namah Swaha. Om Anugraha Manoharam Dewa Data Nugrahaka. Yarcanam Sarva Pujanam Namah Dewa Sarva Nugrahaka. Dewa Dewi Mahasidi Yatnya Gadir Malapaka. Laksmi Sidisja Dirgahayu Nirwigna Suka Sirwasdita. Om Kring Anugraha Samaya Ya Nama Swaha. Om Kring Anugraha Manoharaya Namo Nama Swaha. Om Rahayu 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 Sini Benagi. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi Muhammad. Sayyidina wa ala akhirin wa ala ta'ala wa rasulina wa rasulina. Allahumma barik lana wa lana muslimina wa muslimat. Al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qarib mujibud da'wat. Allahumma arina haqqa haqqan warina ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ahdika wa bika astagfir. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa abu'u laka bi ni'matika wa bi dhanbi faghfir fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar Pak. Nah, Pak Toto sampingnya. Bayu, sebentar, dokumenter. Satu. Pak Toto, sekalian aja, dekat. Nah. Satu, dua. Monggo bisa lewat sini.